Halo, assalamualaikum warga Duro. Lah iki sapa wingi sing golek omah ready unit regane ngisore 200 juta. Lah iki lokasine rek yo ndek Tambak Wedi, selangkah teko Suramadu. Teko oh Kedingding ya Mas yo. Oh lokasine ndek Kedingding rek, sorry. Pokoknya teko Suramadu Cuwidek. Nah, cedhak karo pondok iku lho rek yo. Pondok Kedingding. Lah omahe koyo ngene, ana loro ready unit wis tinggal wis langsung digas rek yo. Wis langsung cak gak suwe-suwe cak. Lah omes koyo ngene iki rek yo. Fase tapak depan wis koyo ngene, keramik ngene iki, ana cendelo ngene iki yo. Lah wis gak lali rek yo. Kusene tetep kayu Raya Prasmanan ya. Lah terus nang kene iki rek yo, ruang tamu wis gede lah rek yo. Kena gaya sinan wong sak RT 2 RT sik modra. Sampeyan aturan dhewe gawe apa? Terus wis tangga iki ana iku rek yo. Dapur sing koyo tayu ngene iki panjang, kene nggone kompore, kene nggone wastafel. Lah iki kamar mandine rek yo. Kamar mandine wis gede, kena diadus wong 23. Klosete nggawe kloset jongkok rek yo. Wis tak keramik tenang ae wis gatik rembes. Lah kamare nang ndi Mas? Kamare nang ndukur rek yo sing jelas. Lah iki yo wis tanggae lho, hitungan rek ana pira? Nah, tenang aja wis tak cekelan tanggae. Lah iki kamar pertama, kamarnya ono siji rek yo. Lho pintune sliding kayak wenut ke Jugur Uli. Lah kamar pertama iku gede rek yo, tenang ae kene diambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Niku yo. Lah yo wis langsung rek yo. Omah iki ngisore 200 juta rek yo. Wis langsung mudhun ae kamar ono situ. Iki ukurane tak jelasno kene rek yo. Omah iki lokasine ndek Kedingding, ukurannya 3x8, regane 185 nego. Yo, be sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA, langsung digas rek. Iki cuma 2 unit saja, siapa cepat dia dapat. Wes ngono yo, info toko aku dina iki be sampean minat langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.